Nah, kangge ngeling-eling aksarane saged didamel kados niki. Misal aksaran kados niki, pasangane kados niki, saged eling-eling ngangge tembung nagara. N dikurangi turut siji, jadi nagara. Saged ngeling-eling ngangge huruf na, mirip kados huruf na, tapi diparingi buntut. Ya, ta niku kados huruf wa. Makanya ngeling-elingnya tawa. Oh, ta itu sing kados huruf wa. Wa dicerek, pasangane wa juga dicerek tapi mboten nempel. Yen pasangane wa, yen wa niku nempel. Nah, ini nulis ya. Ningali video soalnya. Nih. Sa. Sa niku koyo aksara go tapi dicoret. Nah, tapi nulisnya ngeten. Nulisnya corete riyin nembe nulis sa. Terus misal maringi suku teng mriki. Nah, maringi sukune teng mriki. Itu yen ka wau maringi sukune teng mriki. Nah, ngeten. Misal wonten suku atau cokro tuh teng mriku. Lajeng sing po niku persis kados angka 8. Tapi pasangane teng jejere. Ya, mboten teng ngandhape. Sing dieling-eling po sing asli niku ngeten, po. Nah, pasangane kan mung koyo ngilangi n sing ngajeng. Nah, pasangane ngeten. Sami kalih niki. Ngilangi n sing ngajeng dados pasangane. Ya, teng jejere sami niki juga pasangan po juga teng jejere. Ga niku koyo huruf do ngajenge kayak n tunggal. Paringi n tunggal. Jadi munine make ganda nih. N sama da. Karena keselirune gadan. Ene tong wingking. Darien ngeten. No, nembe paringi n. Niki salah ya. Salah. N rien nembe go. Nah, terakhir bo. Bo niku yo koyo pasangan so sih, tapi make ngeling-eling angel. Ibu mending gampil yen ngeling-elinge A kapital kuali. Jadi nulisnya abe gini tak wali. Nah, yen niki nulisnya ngeten riyin. Nembe paring ngeten. Nah, paringi suku ngeten teng mriki. Coretan terakhir sing diparingi suku atau cokro niku coretan terakhir. Niki coretan terakhire teng mriki kaki yang paling terakhir. Bentene kalih bo ngeten. Yen bo teng corete paringi suku, yen niki amargi nulisnya corete riyin nembe sa. Terus teng mriki. Ya, sukune teng mriku, boten teng kok pun mangken dereng jelas nggih sagetaken nggih. Po niki persis angka 8 niki. Persis angka 8. Ya, pasangane juga.